Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok rebutan jajan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu dalam aturaken kagem sedayanipun warga Dusun Tanjung Kerajaan Desa Tanjung. Mboten supaya dalam aturaken wilujeng dalu kagem Bapak Lurah, Bapak Paulo diberangkatipun. Tidak lupa juga saya ucapkan selamat malam kepada seluruh panitia. Dan tidak lupa juga saya ucapkan selamat malam kepada Bapak Keamanan. Nggih kula kalian kanca-kanca kula badhe ngaturaken pasugatan gining-gining manis campur sari. Sumawa Kang Mas diparingi kari cerita. Kari cerita sampun kula layani nggih. Niki pripun kabare Ibu Bapak sehat nggih? Sehat sedaya? Alhamdulillah sehat. Semangat nggih? Mana suaranya masih semangat? Masih semangat, alhamdulillah nggih. Wilujeng dalu Mas. Cintaku. Nggih, wilujeng dalu ning menawa Wulandari. Nggih Mas, niki langsung kemawon Mas. Niki wau kula diparingi kertas. Nggih. Lebih cepat kertas nggih. Nggih, lebih cepat lebih baik. Nggih. Nggih, monggo. Untuk urutan naik panggungnya Mas. Nggih. Yang pertama Bapak Kepala Desa dulu. Ugi anggota dewan. Oh nggih. Panjenenganipun Bapak Dinas. Oh nggih niki enten Mas Dewan Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Wes Bapak Sutekno nggih hadir. Ah nggih. Wis pokoke kaya Ugi keluarga. deretannya nggih Mas nggih. Nggih. Nggih Wilujeng dalu ke sedaya kemawon. Nggih. Semoga panjenenganipun Bapak Kepala Desa. Nggih, ingkang sampun. Ugi perangkatipun juga Bapak Dewan monggo kula aturi minggah. Nggih, monggo. Pak Camat, nggih monggo kula aturi minggah yuk. Kasih support Mas. Kasih support Mas. Nih kasih support. Ayo lode. Nggih. Hah? Oh, Dena, nggih. Mas, Nggih, pripun? cintaku. Heeh. Bapak Kepala Desa wau nyuwune lumiting asmara. Nggih. Niki Bapak Dewan nyuwune Deno. Dino ada dua lagu. Nggih. Bapak Camat monggo kula aturi minggah pun diluk-diluk mawon Bapak. Napa kula susul mriku? Jadi Bapak Dewan tapi nggih yang mboten diminta sih. Dino. Bapak Kepala Desa Lumiting Asmoro. Nggih. Monggo Bapak, kula susul ta. Pompong cidek niki kali mriku mboten enten 5 jangkal. Monggo. Kula aturi minggah niki lho pun ditunggu kalian Bapak Dewan. Nggih Mas. Cinta. Nggih Pak. Denok sampun kapiyarsa. Mas Yono. Mas. Nggih, Cintaku. Dadake sudah tadi dari Bapak Kadeh nyuwun Lumiting. Lah nggih, lumiting asmara Nggih, dulu. langsung film disumut. Yuk. Seprelegonku. Ya disumut. Goyang bareng-bareng sama saya. Ya, giginya mana Bapak? Giginya mana?
permen iki ketara ya Bogis. Makane ojo ngempet permen ae ta lah. Tak iki lho. Pasang ini lagi. Maho. Ada Neng Nurmadi lagi. Masuk. Monggo lanjut. Next selanjutnya surat yang sudah dicatat. Ini dari Bapak Panitia. Nggih monggo Bapak. Nggih, Sampun siap napa? Bapak Panitia. dipersilakan untuk Oke. naik. Nggih dari bawah grup Sabu Lapak di depan gue minta pantun cinta. Wow. Anjir. Monggo Bapak. Nggih. Satut boten. Pripun dari Bapak Panitia semoga. Anjir, kita sih perjalanan Mas Jono. Bu Arif nggih. Kasih support. Yuk dilewung supportnya Mas. Oh temennya banyak. Boleh. Sudah. Temennya banyak. Ayo monggo. Seluruh Bapak Panitia tim penyelenggara pagelaran dalu niki acara sedekah dusun. Monggo lagune kan dipun. Nggih nyuwune Banyuwangi Pacitan Kang Mas. Nggih siap Dimas. Mantun iki nggih. Mantun iki sambel kemangi nggih. Oke. Tabang Jawa Salindro. Nggih. Nggih. Banyuwangi Pacitan kalian sambal kemangi nggih. Anjir. Dikasih Banyuwangi Pacitan Adek Nana Leo Semerbak yo mung gawe ning atiku iso namung mikirku ana ngendi ketut ana moto ning dalan anyar kae ana segoro paranae Banyuwangi Pacitan ora lali
teko Pacitan. Ana dirasane terus kelingan liwat angin segara ngangeni. Ana ngendiri kok sing iso tresnani. Eling zaman semono yo mung diko bocane ngati. Banyuwangi Pacitan ora lali mung tanah sakelingan. Hae lo mas. Suwi ora ketemu yo mung gawe kangen atiku. Iso namung mikirku ana ngendi keton ana moto ning dalan anyar kae ana pinggir segara pernae. Banyuwangi Pacitan ora lali mung tanah sakelingan. Budi Wijayati liwat dalan Banyuwangi teko Pacitan. Ana dirasane terus kelingan liwat angin segara ngangeni. Ana ngendi sing iso tresnani. Eling zaman semono yo mung diko bocane ati. Banyuwangi Pacitan ora lali mung tanah sakelingan. Napa Pak Suyit? Pantun cinta. Bapak Suyit, juragan sedot WC nih Om Jono. Nggih, pripun? Mintanya pantun cinta. Wow. Kebetulan dari bawah Sabu Lapak Nggih. mintanya sama idem pantun cinta juga. Pantun cinta. Terima kasih. Lapak geluran, wong bagus di depan saya, pantun cinta ya. Monggo, dene sumut pantun cinta Mas. Pantun cinta. Sampun kula layani. Ya aku kalau bapak iso kaya dua gemoy. Masih lagi. Pripon Mas? Cintaku, oke. Nggih, ini yang diminta Siaman. Kereta Malam. Kereta malam. Nggih, juga dari bawah ada atensi yang masuk, no. Lama gak ketemu, gak jumpa. Sekarang nongol lagi. Oh nggih. Dari Mbak Nini warung kopi gede. Oh nggih. Pripun kabare Mbak Nik sehat? Sehat. Lah, Yang diminta Bahtera Cinta. Bahtera Cinta. Wow. Ditunggu Mbak Nini nggih. Wow. Nggih, yuk monggo Mas. Kereta Malam.
pun gantosan Bapak Ju. Nggih, terima kasih. Nggih, terima kasih. Masih ada ya Nggih, gantosan Bapak. Gantosan, Bapak. Nggih. Ini Masalah- untuk ibu-ibunya belum. nggih. Masalahnya sampun dipun konsep, sampun dipun serat yang naik. Nggih. Nggih, dados kritik Nggih. gedang godho telo Maaf gantian. banget. Nggih, gantian. Nggih, kula nggih dibatasi no, Pak. Nggih. Nek kula tau werus kula sing kena SP. Nggih, Mas, nggih. Nggih, betul. Nggih. Nggih, saya menyapa dulu, Mas. Kados Monggo. ibuke pun loyong ngenen. Masih semangat Ibu Bapak. Loh, masih semangat? Hah? Nggih, mau digoyang lagi ya? Mau digoyang lagi? Nggih. Nggih, Nak. Oh, siap. Siap, Mas. Nggih. Ini yang ketiga untuk ibu-ibu PKK, Mas. Ibu-ibu, monggo. Mantun bapak-bapaknya sekarang gantos ibu-ibunya, Mas. Dipersilakan. Nggih. PKK. Kula aturi minggah untuk Ibu Kepala Desa, ugi Bu Polo Keranjan, Nggih. ugi Bu Camat, Nggih. juga Bu Yuli, Bu Polo Dukuan, ugi Bu Polo Sawen, juga Bu Polo Tempel. Monggo kula Monggo. aturi minggah ibu-ibu. Oh, mana ibu-ibunya? Oh, yang di sana itu ya? Gimana Bu? Monggo Bu, kula aturi minggah. Timbangannya bincing getun. Nggih. Lapo aku gak munggah ngoten nggih. Nggih, soalnya benjing kula nggih pindah. Pun Pindah. boten mriki malih. Heeh. Nggih Benjing- sampeyan nek getun tambah ningali YouTube tok Nggih. sampean. Tugasnya LBWJ dan daerah. Bangsa Wetan. Bangsa Wetan. Alhamdulillah kula ningali jadwal wau. Nggih. Monggo Ibu. Monggo Ibu dikasih Pun. support Mas. Ayo dilewung. Yuk. Ibu, asik. Untuk ibu-ibu PKK Bu Lurah, Ibu Polo Keranjan, Bu Yuli, Bu Polo Dukuan, Bu Polo Sawen, Bu Polo Tempel. Monggo kula aturi minggah dan sasana panggung Budi Wijaya. Uji oleh separuh Mas. Lagi Mas, belum Mas. Ayo disambung. Toret, Nggih. tet. Ayo sambung lagi, yuk. Siap, siap. Ayo cepet. Ayo lo. Eh, eh, Iya. Alhamdulillah. Oh siap, nggih. Ya Allah niki ibuke cantik-cantik Mas, nggih. Mungkin mawon jogetnya sampun tertata niki mangke rapi. Kayak tadi malam, kemarin malam ibu-ibu PKK. Nggih. Ketemu lagi, nggih. Mas, cintaku. Berbuat cinta yang diminta Yang diminta lagunya Gerigis. gerigis. Wow, selalu mengikuti niki berarti. Oke, untuk saudaraku tanpa terkecuali no, ayo kita sapa Sabu saudara Budi Yes, Wijaya. saudara Budi Wijaya matur sembah nuwun sampun rawuh ten mriki nggih Mas nggih. Nggih, untuk penontonnya juga begitu. Matur Nggih, sembah nuwun sudah matur sembah merapat nuwun. padat. Alhamdulillah. Jami'an. Sinten, Mas? Jami'an. Aku gak wani menyapa Mas. Lapo? Aku kuwatir iku lho ana sing duwe sing nduk ngono. Kak. Yuk, bagaimana dulu? Gerigis. Sumut Gerigis. Wow, mantap. Wow. Mantap. Trot trot. Tembang Gerigis sampun Oke. dikabiar sama Jono. Oke, Bunda. Bener. Nggih, sampun. Kandhane krasa penak iku njaluk embo. Nggih. Nggih, Bu. Nggih. Lagunya manut.
Pokoknya penak. Mintanya merah jambu. Oh, merah jambu. Iya Mas. Cinta. Oke, ngapunten Merah sadherenge. jambu. Merah Oke, jambu Ani niki minta merah jambu. tebang terakhir nggih nok nggih. Oh, Tebang terakhir. oh, nggih. Informasi dari manajemen LBWJ tinggal satu lagu. Oh, tinggal satu lagu nggih. Apunten sing dereng kula panggil karena waktu saya juga terbatas. Terbatas. Nggih. Untuk tadi ada yang bisik-bisik tetangga minta mutiara. Nggih, juga ada yang terpaksa juga. Saya kasihkan untuk semua penonton pada malam hari ini mutiara nanti mawon. Monggo merah jambu. Merah jambu seperti baju. Oke, selanjutnya nomor berapa? Kurang satu lagu nggih. Nah, sekarang giliran Bapak Kasun Tanjung Kerajaan dan juga Bapak Kasun Tempel, Bapak Kasun Tanjung Dukuhan, dan Bapak Kasun Sawen. Sawen, Pak Sutik. Monggo. Dan juga Bapak RT RW 1 2 3 4 5 6 7 8. Nggih. Monggo Bapak. Monggo kula aturi minggah Bapak. Nggih. Hotelipun nggih sampun mepet banget niki. Semoga Nggih. Bapak kepala dusun. Cek mepet niku mboten enak lho, Pak. Nggih. Mek diluk. Monggo Bapak. Monggo Bapak. Nggih. Lah, mboten dikasih support, Mas. Anjir. Nggih, kula sukani support dhewe pun. Anjir. Jep tak jep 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 jep. Nggih, selamat datang di panggung gembira Budi Wijaya. Nggih, semoga Anjir. Monggo Bapak. dari grup Bapak kepala dusun Napa? semua nih. Anjir Bapak. Mutiara. Mutiara. Bapak Mutiara ini. Mboten niku sing disuwun Mutiara Bapak sinten? Bapak Kalau Mutiara. niki saya tahu Bapak Sutikno nggih. Nek Apale sing Bapak tiga niki- Sutikno ae. Tiga Bapak sinten jenengan? Tidak asing lagi Pak Sutikno niku. Bapak Sutikno aku apale Bapak Brengos. Soal niku eling sing ndek omah. Heeh. Lah nggih. Nggih. Lah aku apale Bapak Sutikno aku ya apale Bapak Brengos. Gitu. Nggih nggih. Nggih niki tebak terakhir loh nggih. Z. Mutiara. Man terakhir. Sepakat Heeh, nggih? mintanya Bukit Berbunga. Bukit berbunga. Oh, Oke. Mutiara. Bukit berbunga. Delewung. Sakniki kering Bapak soalnya pun kemarau. Tapi tetap berbunga-bunga kita semuanya. Nggih. Karena yang ada di sini. Nggih, terima kasih. Nggih, semangat. Bareng Budi Wijaya seneng aku. Subang Kaloi. Asoy Saya Bapak No. Ada Bapak No. satu lagu loh tadi. Aku lek sampean nyanyi iki aku sing kena SP ya, Pak. Ya Mas ya. Nggih mohon maaf ngapunten Oke, satu saderengipun. ngapunten pun terakhir niki wau Pak Tik. Mohon kerjasamanya. Sik. Pripun Mas? Sik, bentar Pak Tik, bentar. Ada informasi dari manajemen bisa satu lagu malih. Oke, baik lek ngoten. Nek kula sing niku ingin kula sing di SP, nek ngeten kan eco. Aman, Mak. Sudah dikonfirmasi tadi. Oke, Monggo Pak baik. Tik, nopo Yang tebak diminta terakhir. apa Pak Tik? Terakhir, nggak Hah? bisa ditawar malih loh. Oh, yang diminta laut, Mas. Laut. Kelap kelip di tengah laut. Lagi, yang diminta apa laut? Tak kira laut itu buyar. Ternyata bukan. Nggih demi menghormati tamu dari luar desa Tanjung Raja gini ki. Nggih. Ya, dikasih. Ngapunten tinggal satu lagu nggak boleh ditawar malih Pak nggih. Nggih, ngapunten nggih. Nggih, yo. Delewung. Alhamdulillah sampun kondusif. Ya dikasih laut.
Mas, aja Pripun? sewindanku situ iki aku seneng. Cepet. Nggih, ini yang diminta keong racun, Oh, Mas. enggak jadi laut. Oke. Jadi laute niku wonten keong racune. Oh, Ngoten lho, ngoten ya. Mas. Ah, Nggih. banyak keong racunnya. Akhirnya yang diminta keong racun. Iya, lautnya dibubur. Yang diminta Pak Dik keong racun. Lah nggih. Pun Pak Dik, deal lagi niku. Deal nggih. Maka dulu yuk keong racun. Siap. Ayo lo, DJ Budi Wijaya keong racun. Ada adik baju keramat itu. Dasar kau keong racun, baru kenal kau ngajak tidur. Ngomong gak sopan santun, yang takut. Kau rayu diriku, kau goda diriku, kau colek diriku. Hei, ku takut sekali, tanpa basa-basi kau ngajak happy-happy. Hei, kita tahun lalu, tanpa basa-basi ngajak happy-happy. Yes, keong racun. Yo, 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 yo. Ayo kimbal lagi. Goyang dong. Asik. Berakhirnya satu tebang keong Keong racun. racun. Berakhir pula di acara bedayan. Campur sari, Campur Mas. sari. Campur sari, Mas. Gak kebablasan. Nggih. Nggih. Nuwun Bapak. Nggih. Nggih. Yang No. langsung kemauan, Mas. Nggih, monggo. Ditiup trompetnya, yuk.
Layangmu sing tak tampa kuwi wis tak waca apa karepe atimu Drenyo ati iki maca tulisanmu ra krasa netes elo ning pipiku umpama tanganku dadi suwiwi iki uga aku pasti enggal bali ning kepiye maneh mergo kahananku sayangku antenono tekaku Rama itu sapa wong sing ora kangen atau bojo pengen turu angel marep Rama itu sapa wong sing ora trenyo percaya aku kuatno atimu wong bagus antenono tekaku Rama itu sapa wong sing ora kangen atau bojo pengen turu angel marep Rama itu sapa wong sing ora trenyo raga padha sawetara pingin weruh percaya aku kuatno hatimu wong bagus antenono tekaku percaya aku kuatno hatimu Mas Dwi antenono tekaku Budi Wijaya Jose Jang
saja. Awas. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.